Putri Solo. Ayo. Seger lan gumyak. Alhamdulillah, Tru. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye? Awake dhewe kudu matur nuwun umume karo warga masyarakat Ponorogo, wabil khusus para warga masyarakat ing Polorejo Mbabatan. Sing isih kepareng tresnani karo Petruk Gareng Bagong sak rombongane kabeh. Iya. Merga nuwun sewu ing nami pertunjukan wayang menika mboten kagem sinten-sinten, ora mungkin kok mayang-mayang dhewe, didelok-delok dhewe, ditabuhi dhewe, disindeni dhewe mboten. Merga wayang niku sampun dados tontonan. Sing jenenge tontonan niku kewajibane kudu ditonton. Ngono nggih, mila saking menika. Lah, pelestarian seni dan budaya niku aja kabeh terus tanggung jawabake marang senimane. Piye senimane kreatif ora, iso ora? Kira-kira yen jamane wis kaya ngene generasi Z, generasi anu lan-lan ngene iki kira-kira ngerti wayang carane piye, kowe mudeng ora? Ayo kreativitasé piye? Ampun namung nyalahke dumateng senimanipun kemawon. Merga sing jenenge budaya utawi tradisi niku saged lestari napa mboten gumantung patang perkara. Siji pemerintah sing ngayomi, angka loro piyayi turah sing kepareng nanggap wayang, angka telu senimane sing berkarya, angka papat ya kuwi masyarakate sing mendukung. Nah kuwi ngono kuwi. Kuwi 4 unsur sing kabeh iki penting untuk keberlanjutan wayang. Ngono kuwi. Mula kala mangsa kaya awake dhewe kae wayangan neng geng lanut kae nggen layar YouTube diwenehi terjemahan ngene pamriye ya apa men ora pedhot. Jarene bocah saiki iki ora seneng nonton wayang, ora ngerti ceritane, ora ngerti sing diomongke dalange. Lah kanthi ana terjemahane kaya ngono kuwi dadi jembatan supaya para generasi saiki seneng karo wayang. Ya, Ning ya mesti beda, Truk. Jamanku wayangan kaya ngene iki sing mirsani cocok. Engko yen jamane anakku gelar pamayang urung karuan para sepuh iki remen merga generasine wis beda. Sok bakal yo metu model wayang sing beda, sing luwih canggih, luwih modern, luwih gaul merga saka para generasi-generasi yang melanjutkan memegang tongkat estafet untuk lestarinya budaya. Mula aku percaya nganti kapan wae wayang budaya Jawa tetap eksis, ora bakal ditegake karo Gusti Kang nyipta jagat merga iki pancen ya luhur temenanan, apik temenanan, becik kaya apa lan kepiye mesti kudu didukung karo kabeh para warga masyarakat antarane pemerintah, penanggap, seniman karo masyarakate anggere mlaku bareng. Insyaallah wayang tetap berkibar sepanjang masa di Nusantara. Ya. Ngono ya. Heeh, ngono kuwi. Aja ning luar negeri sik. Wong luar negeri roh wayang ya rene ya. Ha iya, Sing penting awake dhewe iki ngopeni omahe dhewe sik. Piye carane masyarakat iki seneng karo wayang dhisik. Gunane apa ning mancanegara disoraki, diapresiasi luar biasa, bareng nang kene iki ora enek sing mirsani. Suwepi mongko wayange ya wis gemerlapan, sindene ya 8, penabuhe komplit, gamelane ya gilap-gilap, sound sisteme bergas, jam 3 isuk sing nonton kari loro. Siji gendeng sitoke budheg. Ayo ngono. Ayo, Ya. Mula pamane kala mangsa wonten lho Piyayi, kula wingi pikantuk dawuh saking Gus Miftah niku, Pak Dalang, wayang niku ora kudu semalam suntuk. Wong saiki ora kuat ndelok wayang semalam suntuk iki ora kuat. Upama dibarke jam 2, jam 1 ngoten pripun Pak Dalang? Lho, kula nggih sarujuk. Kula setuju, sing penting lakone niku sampun tuntas. Ngoten niku. Ning menawi Piyayi Jawa Timur dereng saged di ngotenke kedah semalam suntuk merga ana donga ning kono kuwi. Engko yen nganti wayangane ora suntuk, ora sampai pagi, aja-aja engko sing nanggap ora tutuk anggene momong anak putune. Lah ngono kuwi lho. Ngono ya, Tru. Nggih, ngoten niku. Mila ngibarate awake dhewe ya mili kaya banyu, ning watone aja nganti keli. Sip luar biasa. Komplit kaya sing wis-wis. Nggih. Tinggal 2 kali. Nggih. Terus kanca-kanca jangkep karawitan ora ana sing izin, mboten wonten. Terus kadang-kadang waranggana, kaya ngene digelar mubyar kaya ngene iki. Jaman biyen cilik aku ya ndelok bapake sinden mung siji. Ayo. Terlungguhe ra ning kene iki ning ngarepe kendang mburine gender. Ngono ri tak bokonge disogoki ya karo sing ngendang. Ayo ngono kuwi.
Terus akhirnya era Pak Anom Surata Mbah Narto, era Mbah Narto sinden diunggah kirene ning madhep neng dalange. Mergo dalange karo memberi aba-aba mlebune vokal neng kene, girungane neng kene Mbah Narto. Iya, didepne rene ning dalange. Era reformasi langsung sinden didepne ning penonton kaya ngono kuwi. Iya, Wis pancen perkembangane jaman kaya mengkono. Sapa wae sing sowan? Iki sing mepet gedebok ya kuwi Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Ya, biaya kene apal. Angka kalih menika Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto Lurah Polorjo. Dadi putrane Pak Lurah saiki. Nggih. Merga pake Mbak Birgita ki asmane ya Haryanto. Iya. DPO Kudus ya kudu kae ngawut ora. Kae bos ora nggih. Dene saklajengipun menika Mbak Dian Munasiroh saking Madiun menawi Mbak Birgita wau saking Kediri. Sarjana seni, magister seni. Sarni, ayo ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Mira Kirana, asli saka Nganjuk. Nggih, elok tenan. Heeh. Ambak wis laris kaya ngono, tetep les nyinden. Ayo. Ngene sapa? Mbak Nur Kolis. Nur Handayani, magister seni kulis ndasmu ora. Udu Nur Kolis to, udu ngawur. Mbak Nur Handayani sing sak dadi MC Putri kae lho, ngangge topi kae lho, ngawur. Ambeke kaya ngono ya Mbak Mira ngatasi pinter sik sinau. Ayo, apik nggih. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu, menika istri kula satu-satunya yang sangat saya cintai dan saya banggakan. Wis golek kaya apa, wis komplit kaya ngono. Ha nggih. Wis piyayine ya apik, tanggung jawab, suarane becik, pinter, ayu, dosen, lek kon ngiguhke perekonomian pinter ora umum. Saya nyeneni bojo, wah sregep tenan kuwi. Sukesi kuwi ngono kuwi. Anggere nusu ora ngono macaramu ora ngono kuwi mah ya mayang ngono aku anggere muni Al-Fatihah dek ya Fatihah. Ayo. Apa ngoten niku. Lha ya penting kok ngono kuwi. Wong wedok lek ora kaya Bu Kesi ngono sing lanang mesti ya wis tekan ndi-ndi. Ha iya ngono. Mula kuwi kepitung dalang sing paling kuthuk sak donya iki aku. Ha iya, ora tau metu ning ndi-ndi. Ha iya, Pal-pale dolan yang ngopi ngene Pak Surya jagongan rono. Ayo. Ngono ri tak diparani. Ayo mulih. Nggih. Ayo ngono karo nggo pentung. Ayo nggih. Luar biasa. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem. Terpaksa tak komentari. Pripun? Loh, intermezzo. Ngeten lho Pak Dalang, niki pengumuman kangge bapak-bapak. Yen nang istrine galak niku jenengan kudu malah bersyukur, matur nuwun. Istri galak niku dadi penyelamat rumah tangga. Coba lek bojone ora galak, ngerti sing lanang arep nakal dijiarke, oh rumah tanggane hancur. Anak akhirnya broken home. Akhirnya ra duwe bapake pisah, mboke pisah, akhirnya anake dadi ora genah, ora karuan, nasibe ora jelas. Mula yen neng bojo galak sampean kudu bersyukur matur nuwun. Loh, bersyukur. Itu wujud penyelamatan. Wah, temenanan Bu Kesi. Kapan tuh aku ora bersyukur? Mesti bersyukur aku ngono kuwi. Lha nyatane angger sampean nesu ngono wek ngono aku ya mek meneng ae. Ngerokok nggih. Ini malah sok-sok aku iki kuwatir, tanda tanya besar. Yen sing lanang nun sewu, ora wong kene, ora sing nang kene. Pamane nek sing sedo dhisik, sing wedok mesti nangis kejret to, Tru. Heeh, mergo kelangan katresnan. Ora, mergo bingung bar kuwi sing dilolokne sapa reneng pisan. Ora kok, aku ora apa sampean budal dhisik ana aku ya ora bakal rabi meneh. Percaya. Ade budale bareng tanggal 3 kok siji-sijian ora ngawut ya. Ayo. Ya ora apa-apa wong jenenge. Loh, sebaik-baiknya manusia itu yang selalu mengingat akan kematian. Ngono kuwi. Mula lek ndonga aku ndi dikandani karo kancaku. So lek nang kono ndonga anu Mas, aja dipun paringi mulya donya akhir ning diwalik. Mulya akhir donya. Dadi donya dikerekke. Lah ngono kuwi. Mata Bu Kesi. Bejo donya akhirat.
bejo donya akhirat. Nggih, akhirate dhisik nembe dunyane. Mergo teng donya ni ibarate mung kaya jembatan. Dalane luwih adoh kaya ngono kuwi. Nggih ta? Nggih. Kaya ngono kuwi. Luluh pisan. Luluh. Angger didalili luluh dhek. Sampeyan itu, Pak. Kelemahanku ya angger aku mbok sayang ngono aku ya mesti luluh ngono lho. Ayo, sayangan reng. Ayo. Nyapo aku bojomu kok nyayang aku ngawut ya ora. Aku ngerti aku lunga kok ambungi kok biasane. Kowe aja fitnah kaya ngono karo dulur. Ora enek wong wedok liya apa piye to. Mulek kae ora. Sak circle. Ayo ngono kuwi. Mulek kae kaya entut. Ayo nembang Bu Kesi. Ayo kaya apa. Mbak, niki sesindan sebelah kula dereng dikenalke Pak Dalang. Urung ya. Wah niku naminipun sinten, Mbak? Wah iki malah ora ngerti aku. Iki warga baru Madangkara ya. Ayo. Dek wis kadung WA ning Yosep, engko syutingan aku. Sinten? Asmanipun sinten? Nggih, lama tak ketemu ya Pak Yaya. Saya sedang niki perubahan dari negatif ke positif. Lah ngerti kowe negatif terus ya. Tapi niki nembe mari. Nek sesuk embuh lho Pak Yaya. Mbuh piye maksude? Nggih mari neh apa ora? Tak dongakne ndang mari, ndang sehat, lahir batine, Amin. Sehat karaktere, lahir batin. polahe barang ya ndang disihatke. Ayo wis ngambung wong lanang barang sik ora marem ngambungi trotoar saiki kok senengane ayo. Musibah lho Pak Yaya. Iya. Musibah iya. Tujune kok konangan arep nglumer ayo ora dadi apa. Mbak sinten mau namine Mbak Wanda sinten Mbak? Saya malu Pak Yaya, saya malu. Asmanipun sinten? Nggih, dalem namine Trihastuti Retnawati Asmara Lestari. Waduh, niku yen awan, yen bengi. Nek dalu. Nggih. Nek dalu sinten nggih? Totok. Totok. Totok nggih. Nggih, Mbak Tuti. Saking ngendi pundi, Mbak? Kula saking Ngawi. Saking Ngawi. Ngawine pundi? Ngawine. Alah mosok nggih ditakokne to Pak Yaya. Loh, sinten ngertos lho jenengan ampun anu lho, ampun apa kuwi jenenge merasa minder. Teng YouTube niku lek jenengan mboten ndang nembang ngoten masuk angin doan penonton YouTube nggih. Angger sampe nembang langsung semaput. Ayo. Langsung bubar nggih Pak Yaya. Mboten nggih. Widodaren nggih, Mbak? Enjih. Mila piyayinipun nggih kaya widodari. Injis. Matur suwun Pak Yaya. Nggih. Salajengipun menika Mbak Lia Sundari. Menika sejatosipun piyai semu. Yen omong ngono terbang-telbu niku mari guyokke. Ayo. Ampun kok omong, gur mlerok ngene mari kudu guyu. Ayo nggih. Menika maskote Madangkara niku nggih niku. Ciri khas Madangkara niku Mbak Lia Sundari. Wah, temenanan. Anggere gending, anggere garap kok Mbak Lia iki rawuh. Lho, temenanan. Garapan diadi kabeh. Heeh. Ndek mben iki Mbak Lia ra mangkat sing makili Mbak Tutik. Garapan dadi remuk. Ayo. Mboten kok ya. Mbak Lia menika saking Sragen, laladan ngundaan dene ingkang minangka dados penggembira utawi bintang tamu menika Mbak Lucy Brahman. Ya muga-muga sinden-sindene nyonto kaya Mbak Lucy yen kondhange aja mung sak gedhakan tok ning iso sempulur mulai muda sampai masem ning parandene isih ditresnani piyayake. Iya. Lho nyatane sing tresnani ya pirang-pirang lho Mbak Lucy, jenengan kudu bersyukur kaya ngono kuwi. Apa neh tanggapan ning wilayahe dhewe. Sampe ra ngerti lek kula mayang tenggen kula Karanganyar, mboten enten sing nonton kula niku. Estu lah, wonten apa kok ngoten? Mboten seneng rika wayange. Wong nyambut gawe didelok ngono kuwi dhek. Dikira wong gendeng-gembreneng ngoten. Ngoten niku. Ngoten nggih sembah nuwun nggih. Bu Kesi ya Bu ya coba kaya apa diaturake tetembangan. Sing klasik-klasik langkung rumiyin ketoke jenengan trepe arep nembang jineman apa langgam napa-napa lah kula nderek kalih panjenengan. Kula Nggih. nembang Slendro Songo. Wah iki Slendro Songo.
Jineman ular kambang mawon. Waduh, kuwi jan. Ular buke sing gateli kok pancen. Ayo, ular kambang ya pas. Nggih. Klasike luwih dhisik. Ayo. Coba bahasa Indonesia napa Jawa cakepane? Jawi mawon. Jawi lho Mas mana lho Bagong. biasane Mbak Sukron bahasa Indonesia. Ayo nggih. Jawi nggih. Nggih. Nggih, Jawi. Monggo ular kambang. Janur gunung ukuran bundar api Dasare ya penggirong loro handal-handal kabeh. Mas Joko Setiono. Ayo. Kowe ora ngerti takono, didelok KTP-ne ora. Are iki wah jan Raden Antareja. Iya, Ngingula. Ha iya. Ferdi walah, aku anggar dolane kamare. Wah, ulane kloget. Iya. Ula gedhi ning ndek lho, apa to, Fer? Apa ula apa kae, Fer? Heh? Kalau ngangge mic ra cetha aku. Bal piton. Bal piton. Nggih. Ndek ki sing nganti saiki. Pun kadol, Pak. Sakmono payu pira? 1.300. 1.300.000. Nggih. Lek ulaku payu ora 1.300.000. Gorene tak geceke kene ora nggih. Aja ngindu-induwen ora. Ayo.
kejawi kula aturaken dumateng para sesepuh adi sepuh ingkang tansih kepareng wungon wonten ing lokasi ugi kula aturaken ingkang kepareng mirsani lumantar YouTube Kuntadi Channel. Sembah nuwun katresnanipun dumateng kula sak kanca Madangkara. Mawar diampirake karo Pak Dasar Daminto, kepala sekolah kae lho, kelingan ra? Nggih. Daleme caket kene awake dhewe ora iso sowan. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Dasar, sembah nuwun katresnanipun. Ya, coba kaya apa iki ganti rasa. Upamane Mbak Triastuti, wo yen kon elae lho. Wah, geger gember. Ayo, coba kaya apa iki. Mbak Tri, Mbak Tri Lucana coba kaya apa. Kayak Waskino lho kae. Ganti ayi kok ora iso sepuh, Gorok. Awet enom ae kaya ngono. Trianto. Sampeyan iki sak barak aku wis kaya ngene tuweke sampeyan sik awet enom ngumun lho. Lah, kula cara makan kok. Pak niki enggak berdiri toh. Berdiri ora, piye ora berdiri. Modele sinden saiki arep ngadeg wedi dhisik. Trianto berdiri. Iya. Trisana, coba kaya apa. Mbak Tuti sehat nggih, Mbak? Alhamdulillah sehat Pak. Iya. Madangkaran yen jenengan izin, wah suasanane malih ketok lek tintrim ngoten. Ayo. Mboten winget to Pak ya. Sansaya wingit. Wingit sing wingit lak jenengan ora. Lah kan aurane wingit. Ayo, aura kasih. Sesepuh. Hah? Sesepuh. Leluhur. Ayo. Ayo iki. Lah jenenge lailo lek ra sampean iki wis ora masuk aku, Mbak. Ayo sampean. Ndudai mutiara kependhem dibukake ning kene. Ayo. Ayo. Mboten dipendhem jare Dian dipendhem Dian. Sing dipendhem dudu anune lagune, anu maksudnya kualik. Pak Lagune sing tak anggap mutiara kependhem lho. Kula nanti pulang lho nek disio-sio. Mulya. Aku iki tak critani ning Bekasi aja nesu lho ya. Aku mbiyen duwe pacar to. Lah tak putus. Ngamuk. Kalau diputus saya akan terjun di Bengawan Solo. Monggo ngono. Ya wong terjun tenan ya terjuna. Ya ora terjun ya sini. Wong wedoke gur ngretak sini kurang. Nggih mboten nek kula mulih ya mulih tenan Pak ya. Ya mulih ya engko ngenteni bise lah. Saya dijemput nanti. Sapa sing gelem jemput awakmu? Doren. Iya. Nggih, niku paling pantek, paling suwe tumut Madangkara. Wis temenanan. Kula nate dijak teng omahe. Aku makake oleh-oleh apa keh, Dik? Anu, kelinci. Kelinci, ayo. Kelinci sama manuk. Manuk ya. Manuk kenari kecil ngoten lho. Heeh, mati kabeh kelincine ya mati, kenarine ya mati. Lah aku anggere nyawang kenari, wajahe kaya awakmu. Akhir tak giercek. Ngono. Niku ngono lho Pak ya. Kenarine cilik cantik lho. Niku kan warnane kuning berseri. Iya bener ning tak sawange mesti sing muncul mesti wajahmu ngono lho ngono aku ora. Walah berarti jenengan nggih terbayang-bayang kalih kula. Heeh, terbayang-bayang. Ayo ngono kuwi. Ancen ya kaya ngono kuwi lho. Ayo Nadia Arina lah. Ayo ngono kuwi. Ya Mbak Tuti elae lho diaturake katur dumateng sedaya para lenggah. Mangga. Karo aku
Batasi nganti umur pira, Dik? Enggak terbatas, Pak. Enggak terbatas ya? Enggak terbatas. Pokoke sik iso nyuwara ngono terus. Iso nyuwara terus tesik napa nggih? Tesik sehat, ngoten kula tetep berangkat. Tetep berangkat. Makanya gelar barang kula tesik daftar. Pertanyaane, gelar gelem apa ora disindeni kowe? Lah kula nusul dhewe to, Pak Yoyo. Oh iya, siap. Ya muga-muga tetep sehat, awet ayu. Amin. Ayo ngono kuwi. Wah, Jan. Ugi kula aturaken ingkang kepareng monitor streaming, sok-sok niku streamingnya ora disapa ngoten. Wah, dalange sombong niki kula sapa niki. Nah, malah kabeh iki wah barengane akeh Pak ya. Nggih. Temriki Sigit Channel 460 penonton. Ki Anom Dijo Kangko 11 1.100.000. Mas Bayu Haji 1.100.000. Kunta di Channel 1.400.000. Yes. Luar biasa iki. Dayane Mas Yosi karo Yosep ayo. Karo Jo Lembung ayo. Mbak Lucy, wah, Mbak Lucy kan, Mbak. Lucy niku yen kula goleki teng Bau Sastra niku artine kucing, kucing, cacing kok kucing. Mila enten kata-kata giri lusi jamotan kena kinira. Nika tegese nadyan mung sak cacing ning nyatane iso tekan pucuk gunung. Nah, alhamdulillah. Nggih niku. Nah dadine iso Brahman niku piye to? Anu, napa niku jenenge kebledosan kompor gas. Wah. Riyen kula nggih luwangsing no. Jenengan? Kaya bir gitar. Lah ngerti nalika jenengan ndereke Mbah Yatno mbiyen sik dadi penyanyi. Ngangge rok dawa ngono kae. Wah, jan luar biasa ngono iki. Ayo. Sampeyan ora kangen macak ngono kae, Mbak? Lah harus dikira wong gendeng. Jumeneng, Mbak, jumeneng. Nggih. Tasih wonten Niki anu ditagih panitia. Napa niku jenenge? Niku lho, wau nyuwun wedang kuning. Dereng dituruti. Oh, nggih. Nggih. Nduk ra iso nabuhi kuwi cacah saiki. Lupa. Nggih, wedang kuning saged niki nggih wonten sing ngersakaken kembang rawe. Oh, kembang rawe. Monggo, nggih. Sing diaturke sing pundi? Kembang rawe malah 2 surat niki. Oh, ngaten. Nek badhe niku riyen napa? Wedang kuning monggo. Nggih, mboten napa-napa. Manut mawon kula. Nggih. Sik eling ora kembang. Ora nyapa metle ora. Mbak Lucy sik yo pedang kuning coba kaya apa. Mboten napa-napa mengke nggih apa iso dimetre ya. Ing pediku ora iso madhek kena. Aku ki lek nyanyine kene wedi lho, goro-goro ya asine. Goro-goro napa? Lah nggih lek pas goro-goro ngenten iki kan musike penak. Nggih. Lali. Ngene kancane akeh, Mbak. Malah ora iso mandek lek nyanyi. Sindene pirang-pirang nggih egolan saya bliru akeh. Mergo pancen ya terpecah fokusnya. Ayo. Astu. Nggih. Nggih. Niki anu Mbah Wo tasik. Mbah Wo tasik. Oh pun kondur wau niku sakjane Pak Dewan Mbah Wo badhe jumeneng tapi nggih krana wektale mboten nutut nyuwun pangapunten. Saged diganti taun ngajeng nggih Mas Ayo nggih. Amin, ngapunten sangat. Wong Pak Lurah niku kersa nembang mawon kula nembe ngertos niki wau kok. Lha biasane mboten nate kersa. Mboten. Masyaallah nggih. Layak rada ndredeg niku. Nggih. Langsung mawon nggih. Niku napa bodang kuning terus mengke dituruti napa wau Bang Rawe. Adik-adik nggih napa tilas dimetre. Gak iso. Rasa wis adik-adik. Aja dikeki ndek-ndekan sik aku ya tak berusaha nyelop sik. Oh nggih nggih. Oh alah ya. Dimetle ora nggih. Wis ra. Enak wong usaha ora entuk. Nggih. Tanpa bawa? Nggih, tanpa bawa langsung niki ditayub kerumian terus bareng wonten sentere ngene.
Tayub Sintirewe. Nggih. Wah iya jase. Spesial kanca panitia Bapak juru parkir wau sing lho. Nggih, nggih. Monggo, buka celuk, ayo Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan karo yoran goleki sing tak sayang mabang mitrang aku ngiteri ora rasa esuk awan nganti wangi lemas eman yen nyati kelihatan jaga leyang tak sampangan sokan ngapang kekancangan tarik bisa jagat nopang sarmi ngotek dheweke golek pecokan asik-asik nyalane tak suwon kebaan suci pandangan kuning lomas agawe pikir aku kopeng sleret ireng sama tambah manis ibu bunga yen aku nyandeng selirate ora bekal atiku kekiwang lidah yen sipun jangan tutut ati kabratan gagang sangen kuwi saka katoman ngotek dheweke golek Ayo Mbak. ayo ya Mas Kolaborasi dengan Mas Terima Noval. kasih. Ayo Mas Noval. Esuk awan ning omah wis ora krasan Mas Nopal. Kaluyuran nganggo lagi sing tak sayang. Kekancangan tak rendik saka kadoman sarwi ngoceh dheweke golek pecokan. Paneman yen nganti liyotan nyayang alah lali lemase leyang-leyang tak salah pencok neng lempang kekancangan tak rendik saka kadoman sarwi ngoceh dheweke golek pecokan. Kalau kae tak suwon abang mati ngene wasik ora kuning agawe pikirku leret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanyi seliran kocok ora bakal atiku ganti pangalengan yen sing kodang tutut ati pranan kok kaya anu banci ning ludruk ta aku lek ngundangi iki lho Tanda. kok tandak ludruk lho
kok balik renek. Dadi podang atutut ati kapratan. Kekancangan tarindi foto kadungan sarwi ngoceh dheweke golek pekokan brek wela kae suwon aja ngene padang aku ning agawe pikir komeng barat ireng tak sawang tambah mah ya aku ngantek sing rani berkita wis marai Elo ya. suwun aja ngene padang aku ning agawe pikirku komer selarat ireng tak sabar tambah manis iku bunga yen aku nyandeng selera sampun sore ki aku wis mendem mabuk anu iki tenan lho iki Pak Dalang kon ngambung sing ngongkon bojone. Apa to? Lho iya gara-gara Pak Yoyo iki provokatore. Kok iso? Lho kuwi lagune kula malah ora barbar ngono kok. Loh, penontonnya kabeh mirsani jenengan seneng atine nggih to, Pak? Lho, kaya ngono kuwi. Mongko nyenengne wong termasuk ibadah, ngono kuwi. Ngoten nggih. Elo ya. Tak suwon aja ngene. Padang aku ning agawe pikirku komeng. Wes. Yo bariki. Bariki terus Mbak Lucy mendhi gawe story. Kesel cah, tak balesi. Salahmu dhewe ya ngono. Ah iya. Loh, Mbak, sampean mendhi jarang olahraga to? Anu, yo kula aerobik no, ngasane piye? Wah, aerobik iki sing piye? Jadung nika. Kuwi ning kafe lek ngono kuwi. Ya yo mboten no kendangak musike. Aerobik piye aerobik iki? Mu aerobik. Oke. Ya bocah-bocah ki nge-gym aku ngerti. Aerobik iki piye to, Mbak? Aku ora ngerti tenan aerobik. Aja ngono kuwi to, aku sore mau wis mendem lho. Mambuk. Kuwi mau koyo muka. Aku sampe kene. Piye carane lek ku ngilangi ambu iki mau aku. Aku melu kur to, melu kur. Tak ge nyanyi malih. Mau lagune Mbak anu sapa? Mau lagu Kembang Rawe ngono. Kembang Rawe piye piye? Caritane wong senang tunggal sabale karo ambekan aku. Ambune kelar ndiyeng sore mau jen. Apa to jane? Wis. Hah? Nanu. Oh, alah nggih. Lek ngoten niku nggih kula kathah Yuda niku ngeri nggih. Biasanya sing nyemprot nganti aku dhewe. Kene he arep mangkat cos ngono kuwi. Iya, nggih. Kesel Mbak Lucy. Dereng. Oh, dereng. Lah ampun mengke jame telas lho. Lakone mboten tutup mengke. Ah iya. Enten adik-adik Kembang Rawe. Lho kuwi lho, sing jenenge senior memberi kesempatan yang junior ya ngono kuwi. Nggih. Janjane mbok nganti jam 4. Panjenengane kuat ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi pancen saka sektine wong kok. Ayo apa kaya apa. Nah, nggih dibuka, didekek meneh. Ayo. Ayo nggih. Luar biasa. Ngunjuk riyen, Mbak, ngunjuk. Wah, penting. Air putih niku penting. Nggih, nggih. Rasane lek dalange rada usil nek aku ngombe sok wah ngono lho. Mboten usil pripun kok nggih. Lah salah. Nah, jan lho. Klak. Ya, Kembang Rawe coba. Mir, ayo Mir. Mira, muridé Mbak Nur Dayani. Iki jos nggih. Nggih, ya, ngecah telu sing lagu sing hit-hit saiki. Ayo nggih. Sudah protes aku. Pak aja kuno-kuno, Pak. Iki, Pak. Ayo. Panjongko, Pak. Ayo. Halo, pripun kabare?
Saya, Pak. Sae nggih. Nggih. Aduh. Iki kuliahe sik lancar. Alhamdulillah tasik. Semester piro? Niki nembe semester setunggal no, Pak. Oh, semester. Semeter. S2 nggih. Nggih, Pak. Jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah. luar. Daerah mana? Jawa no, Pak. Oh Jawa. Oh iya, syukur. Sumelangku lek terus. Daerah Grogol ayo kowe. Saniki Kembang Rawe nggih. Nggih. Niki diulangne mboten kali Mbak Nur. Napa? Kembang Rawe. Kembang Rawi sinau piyambak, Pak. Hah? Ugur bangsa kembang-kembangan no. Lek sing teng Mbak Nur College diajarin apa? Anu Mbak Nur Handayani. Diajari makna kehidupan. Ah nggih. Oh nika kehidupan yo ora cetha lho, Mbak. Tangga kula nika. Ah nggih. Niku mboten cetha lah mendah kula diturunke teng muridnya nek mboten cetha pripun ngoten niku. Mboten sebagai murid harus bisa menyaring. Oh, begitu. Nggih. Saring sik nggih. Nggih, leres. Sing apik dienggo, sing ala ya disingkirke sik. Suatu saat sing ala mbuh jamane kapan iso dadi apik. Oh, Baik dan buruk itu tergantung waktunya. Nggih. Nggih, nggih. Ketoke ngendikane Mbak Nur College ngono kuwi. Jenengan nggih ngoten, Pak, berarti. Napa? Jenengan riyen nate Allah mboten? Kula ala terus sepriki ya, Mbak. Minjing bibarke Mekah Pak. Saya sedaya. Wah, nggih. Amin. Subhanallah. Monggo Kembang Rawe dipun aturaken dening Mbak Mira Kirana. Oke, yuk. Mbah Untung monggo sugeng laras Mbah Untung. Mbah Wahid mantan Kaswa Polorjo Krajan. Supe saben
Nggih, sami-sami. Mira Kirana mbiyen cilikane iki sak ungkus sian melu aku. Ha iya. Ning Nganjuk ngono kuwi lho. Mbiyen ning Nganjuk iki sesasi iso ping 3, Tru. Iya, Terus saiki embuh. Ya mugi-mugi bibar niki jope teng Nganjuk kathah. Amin. Yo golekno to Mbak tulungane wis wong kono. Yo iki sing ala sekarang men para nom-noman ya rena penggalihe. Ana Panjangka, ana Denok, ana Cinta Mulia. Wah, apa men to? Di WA karo Dian. Ayo berdiri trio, ayo. WBD, ayo. Inong Dian kita. Coba wah ya jajas. Terus ngeten iki Pak, jenengan lek prisa menawi penataan panggung teng ngarepe sinden mesti rapi-rapi. Wingi iki nang Setupa iki mah mburine sinden aku roh dhewe. Jan kaya TPS lho, tempat pembuangan sampah. Apa lagune Bir? Denok, Pak. Denok. Denok kandilan ning ati. Iku lawas iku Pak, niki sing baru berbeda. Baru oh ya. Coba kaya apa pengen ngerti Denok. Ya. Monggo to dipun aturaken yuk. Sayangku, sayang
gareng. Elok, Gong. Aku lek reping 8 nurung iso nampa. Kowe wong lawas tenan. Ha iya. Nek wis bergas lah. Luar biasa. Ya. Matur nuwun Mbak Lucy. Napa badhe gubuk asmara melih? Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, kula tenggo tanggalipun. Siap Mbak Lucy, sehat selalu. Terima kasih Mas Yoyo, mugi sehat, panjang yuswa, terus mangke untuk bulan Mei diparingi kelancaran ibadahnya. Amin. Di sana beserta Kang Garwo. Nggih, nggih. Sembah nuwun donga pangestunipun ugi dumateng sedaya para warga masyarakat ing Polorejo mliginipun Bapak Kepala Desa perangkat dan panitia. Mugi-mugi kanthi wungon, kanthi tirakatan ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat dados srana dadi dalan kamulyan kangge kabeh piyayi ing Polorejo. Ya. Amin ya rabbal alamin. Para besang semara